Bapak Ibu sareng-sareng kita berdoa, kita tundukkan kepala untuk kedua orang tua kita. Semoga kedua orang tua kita diampuni segala dosanya, diberikan kemudahan di dunia dan di akhirat, diberikan keselamatan di dunia dan di akhirat. Monggo sareng-sareng sejenak kita tundukkan kepala untuk kedua orang tua kita. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi Pangeran katonmu ya wong tuwa, atine aja mbok gawe lara, bungahno senengno mulyakno supaya uripmu oleh ridho. Sallallahu ya Allah, mugi dipun bikaken pintu tobat kagem tiyang sepuh kula kekalih ya Allah. Ingkang tasih sugeng mugi dipun paringi sehat seger waras panjang umur. Tutup anggenipun momong putra wayah ya Allah. Hatine jogonen kang utama, butuhe yen iso cukup ana, karepe ayo ndang laksanakno, amarga ucape iku sabda. Sallallahu ya Allah ya Rahmanu ya Rahim, ingkang Maha Welas saha Maha Asih, mugi dipun bikaken pintu tobat kagem tiyang sepuh kula ya Allah. Paringi padhang jalane jembar kubur diapura dosa kelumputane ya Allah. Kadhaku umat Kanjeng Nabi lumebet wonten swarga panjenengan ya Allah. Sallallahu
ing alam garba sangang wulan 10 dina ngandhut sira ing alam garba lairke totohane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho ridho walidain wasubtullah bisubtil walidain ridho kedua orang tua ridho dari Allah murka dari Allah murka dari kedua orang tua kerjane soro ra ngerti wengi kelawan rina hatine aja mbok gawe lara wong tuwa kunci sukses dunya Allahumma firli dunubi wali walidaya warhamhuma hamma rabbayani sahira Allahumma firli dunubi wali walidaya warhamhuma hamma rabbayani sahira Allahumma firli dunubi wali walidaya warhamhuma hamma rabbayani sahira sallallahu alaihi wasallam sing mati ayo kang ditungakno kubure padha siarahana dongane anak sing dijagakno ngentengke siksa munggah suwarga sallallahu sepuluh dina ngandhut sira ing alam garba sangang wulan 10 dina ngandhut sira ing alam garba nglairke totohane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho sallallahu
uripe aja mbok sia-sia butuhe yen iso cukupana merga pangucape iku sabda sallallahu ala Muhammad Allahumma sholli alaihi sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing wis mati ayo ndang ditungakno kubure padha siarahana dongane anak sing dijagakno ngentengke siksa munggah suwarga monggo sareng selawatan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholli ala Nabi Muhammad.